mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho mewaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Minak Jinggo Leno seri perangan Damar Wulan Ngeratu utawi Ronggo Lawe Mokswa. Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko, Asisten Sutradara katindakan Hadimas Eko Pranoto, Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran, dipun tindakan Adimas Suyono Sakkonco. Tata dekorasi katindakan anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansa. Wondene Pangrenggo Busono dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakan Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto Gending katindakan Adimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Adimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sekuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Juwita Ratu Kencana Wungu ing dalu menika dipun paragani Nimas Menik Widyawati. Patih Lo Gender katindakan Adimas Sabar Sugianto. Menak Koncar kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Raden Layang Seto katindakan Adimas Abi Rojali. Layang Kumitir dipun paragani Adimas Eko Pranoto. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Adipati Menak Jinggo ing dalu menika katindakan Bapak Begek Ari Warsito.
Dayun Bapak Tulkiem katindahaken Dimas Kipli Santoso. Angkat buta dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Anggut buta katindahaken Raka Mas Andi Prastyo. Ewontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Adipati Ronggolawe ing dalu menika kaparagani Raka Mas Aji Saka Mertaraga katindahaken Mas Puput Jarmiati. Wongsopati ing dalu menika katindahaken Raka Mas Dedek Wibisana. Raden Buntaran katindahaken Adimas Riko Saputra. Wondene sekati kaparagani Mas Atun Sagita. Anjasmara dipun paragani Mas Diah Maharani. Damar Wulan dipun tindakaken Dimas Bagong Sutresno. Waita katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wondene puyengan dipun tindakaken Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Si Ciuk Arum Somplak kabiyantu Si Sowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagotra kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
Dumateng mendika kakung Minaku. Sabda dawuh tinimbalan Sang Jayatara. Lan panjenengan wapate Raguna. Dawuh tinimbalan kula Sang Jayatara. Layang Seta lan Puniti. Lan iki tinimbalan. Lan sekabehing prajurit ana ing praja Majapahit. Ingsun ngawontenake isananaku jalaran ingsun badhe ngrembak kahanan wonten ing praja Majapahit. Ingkang sakmenika nembe kasemplok ing memala utawi boten tentrem. Sedaya menika ingkang jalari Minak Jingga nggih Guru Bisma. Ngantos kathah saka dulur kang sami gugur sakenahipun Medan Logo. Jalaran boten kuwawi ngadepi kridanipun Minak Jingga nggih Guru Bisma. Ingsun ngantos mupus ing penggalih menapa yen ingsun ngasta pengayoman menika mung sak kedheping netra lan sak mekaring payung. Sang Juwita Ratu Tolong. Kula mangertosi bilih anggen ngemban wonten ing Praja Majapahit menika mboten wonten ingkang tumpangsuh. Kapara kala ing sedaya prajurit menika sami nyengkuyung anggenipun ngobetaken Praja Majapahit. Mila saking menika Sang Juwita Ratu ngenali bab saka guru wonten ing Praja Majapahit sami kirang pejah seda wonten ing satengahing palaga menika tumindakipun nggih Guru Bisma Minak Jingga. Kula mangertosi Sang Juwita Ratu. Nanging panjenengan kula aturi ampun kekes ing penggalih awit saka guru wonten ing Praja Majapahit niku mboten kok telas boten tasih wonten sapa guru. Nanging ing dinten sakmenika kula nyuwun wedal sapetawis kula badhe mawon rembak kaliyan pun minakun. Menawi ngaten ingsun nindakaken Kados makaten. Bila koncar Paman Lu Gender. mestine wae kupingmu keprungu to, netramu mesti weruh. Sang Juwita Ratu lagi wae kekes sajroning bati ngendani saka guru ning Praja Majapahit. Lho, sliramu ki aja kok meneng wae. Mbok ya urun-urun rembug. Praja Majapahit ki lagi kelangan saka guru. Nuwun sewu. Panjenengan ndakwa dhateng kula meneng mawon perkara niki. Lho, mestine wae kaya ngono kok Cak. Napa mboten kuwale? Lho kok iso? Cobi. Merga tresna kula tumrap negara Majapahit kula ngorbanaken bojo kula kalih. Lho Gender korban napa? Lho. Takdir. Durung ngerti ya. Durung weruh Cak. Lah mung perkara Guru Bisma Minak Jingga Blambangan. Kudune ngersa dalem Sang Juwita Ratu miji peranganing Punggawa negara kang pinercaya patut diendelake ana ing Medan Logo kanggo ngadepi Guru Bisma Minak Jingga. Merga napa? Minak Jingga Guru Bisma Blambangan menika boten sading ajalma. Bebasan tinatah mendhat jinara menter. Ora lana ing jalma luprah. Sebab apa?
pangorbanane negara Majapahit saka guru kang gugur ing Medan Logo kalebu Paman Sindurareja Kediri. Bojo kula Mentarwati Mentarsari gugur ing Medan Logo awit sabela dhateng negara Majapahit. Lho kok bisa-bisane sampean ndumuk dhateng kula meneng mawon? Lho kabeh kasunyatan kok, Cak. Lah nek ngoten kula saged mesthekake sampean dadi patene Majapahit mboten iso mikir kahanan negara Majapahit. Mau tengah dibuli karo menungso. Lho kok iso ngandakno yen to aku iki ora iso mikir, Cak. Menengaken Sang Juwita Ratu kersa panjenengan paring dawuh miji sinten ingkang patut dados raja Senopati. Wah, kesuwen, Cak. Kedangono. Yo kesuwen. Lah wong golek Senopati kok dadak pilihan. Kok dadak miji kesuwen, Cak. Lah banjur entekanku mundak go mati kabeh. Oh. Ning wektu dina iki ning Praja Majapahit iki wis ana Senopati. lajeng sinten Senopati? Ora ana liya ya Seta Kumitir layang Layang kumitir. layang kumitir. Nek ane lali anakku dhewe kok yo lali. Rene. Seta Kumitir sing pundi? Iki layang Seta, iki layang Kumitir. Kumitir. Lah dene kok kumitire Iki. lan iki Setane. Kuwi putu puyen Mbak lho. Setan-setan ki. Seta, Rama iki lak nutukne. Piye car mau car? Anak sampean layang Seta. Layang Seta. Layang kumitir. Layang kumitir. Neka kumitir. Kumitir. Lah setane sing pundi? Setan terus. Ora. Panjenengan mitusna kaliyan kula mboten. Lho, nek kowe tetep tak tresnani lho. Setan-setan ki. Ora ana liya ya anakku dhewe. Pindhane ning Praja Majapahit iki kaya Gatotkaca, Antareja. Yo, pindhane kaya Srikatan Nyandrewalan, Mabur Tangkolar. Peletik Tanpa surang. Mlebu warung ora tau bayar. Lho. Bayar. Ora tau ngutang to, Le. Mboten nate. Ora tau. Sampeyan niku ngertos kapan kok kula mlebu warung mboten bayar niku? Nek kapan kowe jajan ning warung tau bayar? Lho. Nggih kula mboten nate. Lah mulo saka Abdi kula, Penderek kula. Aja ngisi-ngisini ya tetir. Nyun sewu, Kang Juwita Ratu. Menawi kepareng kula badhe munjuk atur. Kula suwun panjenengan ampun kekes ing penggalih sinaosa Majapahit. Dipun tilar peranganing para saka guru Senopati adekatipun Majapahit tuladhane Paman Sindurareja. Lan ugi Kang Mbok Mintarsari dalah Mintarwati karana saking patrap tumindakipun Guru Bisma Minakjinggo. Nanging menawi panjenengan pitaya dhateng kula pinangka Senopati perang wonten ing Majapahit, aja meneh kok namung Minakjinggo setunggal. Bebasan jitos kula mboten bali gegrek. Apa kuwi jitos? Siji musuh 100. Siji. Layang kumitir 100. Minakjinggo. Menang Lho Minakjinggo benjot Israel. Dua. Ida gune. Dua. Sulak mripate. Kula eret-eret bulanan motoran. Niku kula. Sempanten iki kula Sang Juwita. Menawi kula kapiji minangka Senopati wonten ing negari Majapahit. Lho, Minakjinggo kula pemaken jiwe. Jiwe niku napa? Siji musuh selawe. Siji. Layang Seta. Sawe. Minakjinggo. Berarti Layang Seta Minakjinggo. Tak ikut Mak. Krungu kowe. Krungu. Ya pancen layang Seta layang kumitir niku ora adoh karo bapake. Lho lah iya. Nanging kula kok dereng nate krungu. Layang Seta layang kumitir nek ana Majapahit gerang perang gedhe maju ning tengah palagan. Urung nate krungu Majapahit ana perang gedhe. Layang Seta layang kumitir entuk kamenangan. Kula dereng nate krungu. Lho. Bokek nggih, kepareng kula nyambut aturipun Kang Koncak. Kang Koncak. Mboten ateges kula menika mboten nderekaken prajurit maju ning tengah Raranggono. Nalika perang ageng rika semanten ingkang dipun tuwaken tiyang-tiyang Blambangan, kula ugi nderek wonten ing sak tengah peperangan. Nanging rikala semanten awak kula niku nggregesi. Weteng kula niku mules merga kula masa angin, kula teng mburi golek antangin. Lah niku lho
Oh, dadi prajurit tukang jaga WC. Oh, ngino kejang. Menawi kula gider rek. Perang magempuran kula sak tangan-tangane parut prajurit. Lho, sareng ajeng jumangkah kula eling welinge bapak. Piye? Iki dina nasib bapak lho, Le. Aja perang dhisik lho. Lali, nasib bapak. Rama iki jek megir-megir lho. Nggih, ibu, teksen ibu. Ngono. Wonten. Saringe ngaten mawon. Pun. Gatotkaca Antarajane Majapahit. Ibarate serikatan nyambel warung letik tanpa sutang mabur tanpa lar. Jaduk blegutuk bukeng sama ladeng. Mesti mawon. Kalungan gembreng. Ngene dari kalungan gembreng. Nek ngaku-ngaku pantes dadi senopati, kudune dijajal ben kabeh padha percaya. Jajal pripun iki? Dadi jajal delok. Ajeng tidu. Ayo Mas, monggo manggung prajurit niki nika napa sanes. Kula mboten badhe wedi monggo dipun adu kemawon. Aja, nek karo iki kendengen. Lho, Karo eko disambi turu malah. Lajeng sinten? Lajeng sinten? Tak goleke mungsuh wong sing ora tau gelut. sampeyan ngece kula. Kula niku senopati perang Majapahit kok tidu kalih tiyang sing mboten nate gelutan. Lah diwiwiti kok wong sing ora tau gelut nak kowe menang, mengko kabeh ben percaya yen kowe bisa perang. Ngoten. Lajeng sinten monggo? Sinten monggo? Ora ana liya aku dhewe soal jajal. Wih. Mau. Pripun mau kula ditanakan kocak. Piye? Jajal dhewe. Pengen jajal. Wani. Wani. lho. Tenan. Wong iki ya. Musuhmu koncar lho. Ngono apa? Ora apa-apa. Wis ayo, koncar ora tau gelut ae kok. Ora tau gelutan. Ora wani. Wani le wani. Semangat le. Nek ngenteni opo-opo. Pripun? Mengko yen Rama wis muni 1 2 3 maju. Telu maju. Dia. Jilatas. Nggih. Wiwiti po. Saiki. Nggih. Yo. 1 2 3. Kula tutup mo. Padahal tutup mo. Jangan tutup mo ojo. Wah, cepatan iki. Aja, tutup. 1 2 3. Wes. Maju ale. Maju apa mundur? Maju sing cetha 2 3. Maju. Bangke wau jenengan ngendikane mundur. Tak hitung meneh. Maju. 1 2 3. Yo. Ulang sini mo. Ulang sini mo. Ya. Sampeyan niku pripun? Sampeyan apa to? Pripun? Anak karo bapak iki padha. Kok padha pripun? Padha bentone. Ngeten mo. Jane kula isin mungsuh kalian kakak koncar. Iya, kula tiyang nom. Wong tuwa. Kula wong tuwa. Nggih. Wanine kula nggih wani. Nanging kula niku nyahosi panjenengan. Ngaji sampean. Tuwa kedahe wong saya tuwa, ampun kula bisa mung kumaruta kok. Lah banjur musuhe. Ha. Jenengan. Aku. Nggih. Iya, Jenengan kula mung saya kakang koncar. Aja nemo kok. Nemo koncar. Rentek meletik. Waduh. Lundung. Ora bah. Nggih. Wong lapor mo. 1 2 3. Ah, cacak. Napa mau? Jurus napa? Harimau. Wah, nyakar ini mau. Oke. Loro, telu. Napa mau? Bango. Bango. Ya, jauh. Oh, ya. Bango le. Bangone kepleset. Bangun apa? Ah iya. Ngene yo pas gawe. Lho kaya ngene arep didadekne senopati. Lho selak negarane entek ora bisa Saking semangate le. Sampun kakang. Ije, sang Isa susah. Dwito Ratu. Amin, sulit kung sowan sang Dwito Ratu. Bupati
atus mekaten kula nyuwun badhe miji. Koncar, Enten apa? iki aku kapiji dadi wakil. Nggih, sampean Wakile ratu. nggih wong sampean pati nggih. Lho. Curut. Loh. Tak ketebang kok. Lho mesti wis kenal to, Le. Sinten no? Sinten sampean mboten pangling kalih kula sinten? Suwe ora jamu. Wah, Jamu pisan godhong telo. Suwe ora ketemu. Nggih. Ketemu pisan. Angkat buta. Sing siji angkutan kota. Angkut buta. Kula nggih mboten pangling kalih sampean. Kula mboten Tenan ora? sampean. Tenan Wong ora. sak Majapahit sing rupane kaya wirok mok siji tok. Sinten? Ngarani kaya pira? Niki piro? Sanes piro? Apa? Garangan. Sing luwes apik neh. Napa? Irit. Suwe ora jamu, Suwe ora jamu. jamu pisan godhonge lompong. Kudung lopo. Suwe ora ketemu pisan karo patih lu kenong. Oh, kleru ngece mo. Oh, lu kenang. Lah kon bener kae mo. Layak Le. Angger kan bener kan sini. Le. Wah, lo gendang. Sampeyan ki ngoten. Piye di? Salah. Sing bener piye? Sing nerak ngaten. Ah, Suwe ora jamu. Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong ender-ender. ah, nggih. Oh, suwe ora ketemu. Ketemu pisan karo patih lo gendeng. Nah, ngono yo. Cocok. Murid Apane bunger? Tanggan. Ya iya ora padha ae. Angkat buta. Dawuh. Angkut buta. Nggih. Tumekamu ana ing Praja Majapahit. Iki ana wigati apa? Enggal diunjuk aturke. Ngaten nggih Gusti Patih. Estunipun ngantos kula minggah wonten ing pendhapi Kraton Majapahit jalaran. Dinten sakmenika kula dipun utus kalih Guru Bisma Menak Jingga ingkang supados ngaturaken awala konjuk dumateng Sang Juwita Ratu. Napa mo? Anggape petetok. Dadi nggonmu temeka ning Raja Majapahit. Nggih. Pun diutus lawan bendaramu. Nggih. Mong kepengin nyaosake Nawara. Nggih. Lungguh sepeta. Nggih ngestakaken dawuh. Sang Juwita Ratu. Menika pun angkat buta kali angkut buta. Menika piyambakipun badhe nyaosaken Nawala saking Guru Bisma Menak Jingga. Monggo kula aturi murka. Monggo sawetawis. Oh nggih. Sira angkat buta lan angkut buta. Inggih, Sang Juwita Ratu. Adoh saka Blambangan jujug ana ing Pendhapa Majapahit. Sedyanira arep ngaturake Nawala. Nanging sadurunge Nawala ingsun tampa. Apa sira mangerteni ijoane Nawala? Babar pisan dereng Sang Juwita. Jalaran apa? Nggih. Lamun to ijoane Nawala kuwi wewadi. Pisuanan agung bakal tak bubarke. Sira miru dalem-iki kalawan ingsun ana kapungkuran. Lamun to ijoane Nawala kuwi ora wewadi, enggal-enggal aturke dimen kaseneksenan sagunging sentana nayokaning praja ana ing Praja Majapahit. Nggih. Aturke.
pian lho. Ora duwe trap sila. Ora ngerti yo. Pakil Iki ning Praja Majapahit. Ning kraton. Aja yayan. Nggih. Oh, diko surat dadak kelipe wong. Ayo, Cepet. Lentena. Males. Aman, aman. Ora apa-apa, Le. Aman. Ayo, ora apa-apa, Le. Apa juane, Mo? Weh. Katen, Nggih. rungokno yo. Nggih. Sing gawa layang iki juwatose, Le. Cacak. Sing golek juwatos. Tancuk kali wong ndonga. Ento cobae sono tontonan apik. Tontonan apa? Wayang otok-otok. Jeneng apa? Oh, telo. Ora toto. Jeneng apa pun? Dawuhipun pripun? Lek ku Totir. ngomong, totir. Nggih. Lek ku ngomong rungokno ya, Le. Nggih. Sing gawa layang iki idoni, Le. Apik. Patih lu gender rupane kaya asbak rupane duwe-duwe. Iya kuwon to, Le. Kados sampah. Pilek to. Tetep. Dirungokno ya. Dirungokno. Pungkasan. Sing gawa layang iki ya. Nggih. Pisanan jotosi. Manake kakek lu. Trigel talar. Lho ngoten niku sampean yo seneng. Lho mesti wae wong ana kedadian ngene seto kanggo mitir langsung tanggap dies. Lho kaya ngono kok sampean narani Trengginas niku pripun? Lho mesti wae langsung set. Ngoten niku mboten tanggap sasmita nanging kebat kliwat. Lho kok iso ta? Cobi mang pikir. Angkat angkut buta utusan saka Blambangan. Saka Blambangan. Utusane Wurubis Paminak Jingga. Ngaturke Nawala. Mongko tamu kudune diregani, diajeni. Lah nek tamu nganti cempalani. Keprungu ngersane Wurubisma perang gedhe Blambangan Majapahit dumati sampeyan tanggung jawab. Yo tanggung jawabane aja. Tenan Aku kena tak unggulke. nek ngoten tunggak waru kula mboten melu-melu. Lho. Ora mati. Wong perkara ngono ae anakku wis iso ngramungi dhewe. Lho kaya malah do meneng ae kabeh prajurit. Kowe ra wis do ngerti to? Kandange bendaramu Seta kawan Butir. Hah? Ana ngono. Mangkat ewan-ewan ngono. Monggo. Lah ayo Bunda. Monggo. Lho kowe iki padha ora ngerti. Patenu genderi sapa? Wakil Ratu. Lah iya Wakil Ratu. Ana kedadian ngene. Tak kongkon mangkat. Monggo. Semangat ge Wakil Ratu mawon. Aku dhewe. Nggih. Ayo ora apa-apa.
Sang Jito Ratu kencana kuwi. Niki cilaka lho. Mungkin Cilaka banget mungguing aku lan kowe. Mula saka kowe Yai. Nggih. Kanggo balekke prajurit saka Blambangan. Kepiye siagae prajurit ana Mojopahit? Ampun pasaran sebelam. Prajurit tameng tombak pedang turunggolan panah sampun satoto. Menemangkenipun dumadi perang wonten ing Mojopahit tartamtu. Pikantuk kamenangan. Aku percaya lamun untuk prajurit ana ing Mojopahit wis siaga igati. Nggih. Mula saka kowe pilih salah sawiji prajurit kanggo budalke prajurit. Apa ruangmu sekalian wis ana sing nguciwani? Sampun siaga Yen satoto. pancen satoto, kowe tak piji budalke prajurit-prajurit Mojopahit derek aku mesah lawan wong-wong Blambangan dina iku. Ngestakan dawuh